Pomo durung sun ingkang anggarwa. Pomo durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah, Pak. Aku ya durung. Iya, wede ya, Pak. Wede. Joko ting-ting ya. Ayu ngrerujit wae, orang cantik, engkau selalu ada di pikiranku. Ngrerujit wae. Ya, jangan duduk dulu, perkenalan satu persatu. Wah ya, perkenalan satu persatu dari yang sana, nanti pertanyaannya memakai nada. Nganggo bancing, yang pojok namanya siapa? Ya, bane komet. Lah, kuwi lho, pengendara elok tenan. Nganggo dang. Ayo. Iya. Ayo ndang takoni Mas. Ayo. Dang. Yang pojok namanya siapa? Namaku Deni. Oh, Deni. Asik. Dang. Mbak Deni, hobinya apa? Aku hobinya makan, asik. Tak. Sampingnya Mbak Deni, namanya siapa? Nama lengkap? Nama saya Sri Pesek. Oke. Sri Pesek. Iya. Hobinya apa, Sri? Hobi saya menari. Oke. Sampingnya Pesek, namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi. Hobi. Adik Sinta. Iya. Hobinya apa? Hobi saya menari. Podo, kalih podo. Mikir. Kalih podo. Adik Sinta Widya Palupi. Hobinya apa? Hobi saya menyanyi. Sampingnya Adik Sinta, namanya siapa? Nama saya si Patricia. Si Patricia. Hobinya apa, Tris? Hobi saya rebahan. Oh, tak kira nyerah nih kayon. Oke. Sampingnya Adik Patricia, namanya siapa? Nama saya Mbak Birgita. Oke. Mbak Birgita. Hobinya apa? Birgita. Hobinya tiktokan. Mbak Birgita. Hobinya apa? Mbak Birgita. Senengnya tiktokan. Apa? Tiktokan. Oh, tiktokan. Yang pojok namanya siapa? Ayo Bu. Nama saya Bupar Sinem. Bupar Sinem. Hobinya apa, Bupar? Hobi saya renang. Renang sakmono ora kelep kabeh. Ya ora. Ora ya. Oke, sudah Jiro Lupat mau jangan duduk dulu. Saya akan mengasih gift. Nah. Ini kesenian apa jenenge? Aku akan memberi sing paling apik, sing paling persis, engko tak gawe duit. Nah, tak kasih gift. 1 2 3 4 5. Iso nerokne Akbar. Mbuh kuwi nesune, mbuh kuwi omonge, mbuh kuwi gelagate apa, kudu iso nerokne. Mbuh pas apa sembarang. Pokoke gelagat lagak lagon lagiane. Jiro Lupatmo, ora oleh padha. Wah, ora oleh padha. Diwiwiti saka Mbak Denko nerokne Akbar dalam hal apa nih? Ayo, saiki apa? Aja ngising lho para. Ayo, sing iso 100. Lung. Ayo. Malah senerone Caca. Ayo apa? Mbak Denko, mikir iki sinden sing belum jawab memikirkan masing-masing masih diberi waktu. Mbak Denko, ayo apa nerokne? Akbar salam 100 lung.
gift untuk malam ini. Apa ya? Apa pesek sik? Pesek wis siap? Pesek sik. Pesek apa? Apalane? Heeh ya. Heeh. Heeh. Iya, ya Nduk. Heeh, iya. Nek mayang kur. Heeh ya. Tidak, ya. Oke. Mbak Deni wis siap apa Sinta sik? Sinta sik. Sinta bagaimana? Dalam hal apa sik? Perkataan. Perkataannya piye nerokne aku. Pas limbuan. Piye? Yuk. Omongane limbuk diterokne. Bet Risa bongko kowe, ayo. Ayo, apa? Dalam hal apa, Bet? Limbuan neh. Heeh. Tapi ngora oleh modal ya. Heeh, apa? Limbuan piye, Akbar? Dikasih musik biar hebat. Ora. Ayo, Mbak Denko. Nggih. Piye? Jenengan nek guyu ngono. Masa ta? Piye? Guyu apa mengi jane? Terakhir Mbak Birgita, piye? Terokne pas dalam hal apa? Apa ya Pak, aku ya bingung ya Pak. Soalnya biasanya ki jenengan ini berbeda antara di atas panggung dan di bawah panggung. Oh, di atas kalau di bawahi beda ya aku ya? Beda. Oh, beda. Bedane piye? Ora sah muni sing pojok. Iki sing tak tekoni Mbak Birgita. Kok mesti celintisan? Ayo. Biasanya lek ning dhuwur panggung ngono kuwi to, Mbak. Pamane ngongkon iki penyimpinge. Plon ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Lah, engko lek ning isor panggung wis beda neh. Piye nek ning isor panggung piye? Yang ngono kuwi lho. Lelok. Aku Wah. Ora. Iya deh, Pak. Mas Heru, siapa juaranya? Abeh. Ora iso, aku gowoku bersatu sok. Ya kudune nerokno gayane Mas. Pamane koyo karo aku nek keto. Mas wis tau brong Pak Dudui. Betul, Mas. Betul. Upamane kono kuwi ngono lho. Sing paling persis Sinta. Ya. Ora Mas, ora. Pak ono 50 ya aku tak milih kowe. Tak milih. Wes iki Sinta, duduk. Wes duduk. Kecuali Mbak Birgita duduk. Duduk semua. Pelak. Mas Andra. Tunggukan gift selanjutnya. Lah aku gak dikasih gift lagi. Ya so. Dadi wong napa dhuwit iku dono usahane. Cetil, Pak. Sampean. Cetil Mbak Birgita. Dalam. Ayo guyon karo mlaku karo Bowo. Bowo. Nggih. Niki ngaturaken salam-salam Salam dulu. Pak. Oke. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng riyadi nggih Pak Bu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Niki wau acaranya apa to Pak? Acaranya Wakeh Eram. Haul Pernikahan ya toh. Pernikahan emas. Mbah Kong Hartoyo Betul? dan Mbak Uti Mami gitu. Betul. Sudah 50 tahun pernikahan. Ulang tahun Bayang, emas. Pak. 50 tahun kula wau nggih tangket Bu. Niku wau niku resepe napa to kok saged menikah 50 tahun. Sing penting niku diniati ibadah, Nduk. Muga-muga dhewe ya iso kaya ngono ya, Pak ya. Maksudnya kadhewe karo pasangane dhewe. Ya ta. Ngono lho. Kowe ngomong ngono kuwi kudune masyarakatmu tak omongi to. Apa, Pak? Apa ono dalang Akbar ki sik Joko sik rong kambon wong wedok ngono. Gak percaya. Gak percaya. Ya wis nek gak percaya ya bener pancen. Sama ini boyo lanang pancen. Ya ora ya goyo-goyo iki tenan to boyo lanang iki Pak Dalang kuwi to. Kono ngomong A, kene ngomong B, kono ngomong C. Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar. Peresmian sanggar Tunjung Sari nggih to, Tunjung Sari Pak. Sanggar Tari. Nderek Mangayu Bagya nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian nggih to, Pak. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa, Pak? Emanipun nyanyi was akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to, Pak? Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, biasa no. Iki jenenge bawa apa?
Mbak Birkita? Dandang gula. Dandang gula tembange? Tembange apa tembange? Tembange bawa. Manipun nyanyi wasakrami. Oh, maksudnya judulnya to. Heeh. Apa judulnya? Sambung Wanci Dalu. Lali Pak, Iya. surat tanggapan. Yuk, alon-alon. Tak artek nih. Oke. Oke. Nama saya ora ya. Artine emanipun nyanyi wis akrami. Emanipun ya apa emanipun? Sayangnya. Sayangnya adik sudah menikah. Yeah. Sayangnya adik sudah menikah. Lanjut. Pomo durung sun ingkang anggarwa. Pomo durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah, Pak. Aku ya durung. Iya, wede ya, Pak. Wede. Joko ting-ting ya. Lanjut. Wong ayu Wong ayu ngererujit wae, orang cantik, engkau selalu ada di pikiranku. Ngererujit wae. Terus prandene, yuk. Prandene maksa Prandene maksa syukur sironi Mas uga nanggapi. Tapi ada untungnya, ada syukurnya. Ternyata dikau juga menanggapi cintaku. Wah. Nah, tadi wis rabi ning cik nanggapi. Cik nanggapi ngono kuwi piye, Pak? Wis rabi tapi cik nanggapi. Lah iki nggur lagu kok. Oh, nggur lagu. Lanjut. Ayo ta sambung rasa. Terus nanging wanci ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Ayo menjalin hubungan tetapi di waktu malam hari. Loh, lah nyapa Pak kok malam hari? Nyapa ora awan wae. Nek awan nak srengenge ngene ketok. Berarti gampang konangan. Berarti bengi ya Pak, bener konangan. Bengi ya. Lanjute piye jajal lanjute sik? Ki oleh-olehane lanjute. Tanana ingkang rubeda. Terus nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Ayo to sambung piye? Tan ana ingkang rubeda
nyuntak tresno nadyan srana piranti. Artinya apa, Pak? Tan ono ingkang ngrubeda karena tadi di malam hari tidak ada yang mengganggu, tan ono ingkang ngrubeda, ora ono sing ganggu. Senadyan nyuntak tresno, ya toh, nyuntak tresno menyuntak rasa cinta, rasa asmara, ya toh? Iya. Senadyan walaupun memakai piranti, sarana atau alat. Nah. Alatnya apa, Pak, biasanya, Pak? HP. Zaman saiki. Nyuntak tresno nadyan nganggo sarana piranti. Ya, terakhir ditibake, Cok. Yo. Gambarmu Sambung panci karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Gitar. Ayo, alon-alon. Ya. Sing gedhe pangapuramu Mas papujanku jajan nang Lanjut Mbak Birgita. Mendah baya yen tasida urip lan andika bagya mulya jor lair putri Celestia terus bisa nyuara bika kang mesrana Katur keluarga besar haul emas pernikahan Ibu Mami Sagotrah, mugi-mugi saged dados jampi saya sambung panci dalu. Yuk. sing gedhe pangapuramu Mas papujanku
Engko kembali ke intro suwe geropak. Heeh. Yuk ditelaske, Mbak. Heeh. Mendah baya yen tak sedang urip lan Duduk dulu nanti lagi, Mbak Firkita. Luar biasa ya.